anak putu kabeh mengkone bakal nemoni zaman elaelo. Nggih. Napa niku? Zamane wong bodho do ngaku pinter, wong pinter akeh sing keblinger. Buktine napa? Mengkone bakal nemoni zaman Cina Londo kari sak jodoh, wong Jawa isih utuh separo. Lek pun wewasane tiyang leluhur awak dhewe pun matur ngoten niku. Mulane tiyang Jawa niki kudu sing eling lan waspada. Selamat siang Pak Darno. Nggih. Pripun kabare Pak Darno nih? Sehat ya Pak? Kabare sehat. Pun lami mboten kepanggih. Niki Pak Darno niki kan kuatah nggih. Sakniki bermunculan ngaku-ngaku keturunan nabi nggih, keturunan wali dan lain sebagainya. Nah, kalau nggih kadang nggih bingung kok segampang itu mengaku keturunan nabi lah. Sebetulnya fenomena apa Pak Darno yang terjadi kok banyak orang mengaku seperti keturunan nabi dan lain sebagainya itu Pak? Apa sampun titiwan cilik zaman sampun rusak apa pripun iki Pak? Nggih sadurunge jawab pertanyaan saking kru Suryo Channel Suryo Ngalam nggih. Kangge pamirsa Channel Suryo Ngalam teng pundi kemawon. Kita sabenare rahayu slamet, rezeki kang kathah, keluarganipun pinareng tentrem ayem, lan salam rahayu. Rahayu lan saking dumadi rahayu kapinangge. Mangsuli pitakenan kala wau keng napa sakmenika kok bermunculan yang mengaku keturunan nabi, yang sami ngaku keturunan wali lan sapanunggalane. Apakah niki memang zaman sampun rusak napa memang wonten fenomena-fenomena? Jawabane lek ngomong zaman niki sampun rusak, kula kepengin ngertos zaman sing mboten rusak niku zaman kapan? Ngoten nggih. Terus sakniki mau ngeklaim niki memang zamane sampun rusak. Sebenarnya sing rusak niki zamane pemenungsane. Ngoten nggih. Jadi lek kula mangsuli niku sak temene sing rusak niki menungsane. Mergo napa kok rusak? Nggih keranten menungsa wis ora gawe akal sehate. Nah niku lah buktine tiyang niku sing jane ora pinter ning sok keminter. Jane ora ngerti, sok pura-pura dadi ngerti. Sehingga saking kebodohane, sebenarnya dengan kebodohan yang dipelihara, sehingga piyambakipun mengklaim bahwa saya ada nasab dari nabi, keturunan dari nabi, saya ada keturunan dari wali. Pertanyaannya ngeten, kalau keturunan dari nabi sesuai kalih cerita-cerita sing kula nate kula pirengaken, cerita sing kula tampi bahwa Nabi Muhammad, karena sing diomongno niki tentang kalau nabi berarti wonten hubungannya kali agama Islam. Nggih. Ceritane saking Nabi Muhammad ngantos putrane, ngantos putu-putune niku pundi wonten ingkang gesang. Nggih, nggih. Kan lek ditingali saking sejarah niku, nggak mungkin Nabi niku masih ada keturunannya, kecuali garwa-garwane Kanjeng Nabi. Karena keturunan adalah anak langsung dari Nabi itu sendiri. Tapi kalau garwane kan berarti mboten keturunan. Ngoten. Main lek wonten tiyang ngeklaim sing keturunan Nabi, keturunan wali. Lek ampun keturunan Nabi, kali keturunan wali, ape opo, arep opo? Pertanyaan. Ngoten. Apakah jaminan lek tiyang keturunan Nabi niku mesti wong apik? Napa nggih jaminan nek turunan wali niku nggih wong apik? Masalahnya ngeten lho, terutama kiai-kiai desa. Bapake niku ya ora kiai, bapake ya ora santri. Bahkan kathah bapak ini sing wong do ngombe toak,
nyatane putra-putrane yo iso dadi kiai. Apakah nek guru niku mesti bapake nggih dosen? Ngoten. Napa nek maling niku kira-kira bapake nggih rampok? Kan mboten. Jadi nek enten tiyang sing ngeklaim bahwa keturunan Nabi harus dihormati dan lain sebagainya. Niki jelas wong ngawur, niki jelas wong keblinger. Karena manusia dihormati bukan keturunannya tapi perilaku tingkah lakune. Tata kramane. Keturunan sinten mawon ora ditata krama tingkah laku apik. Niku ya malah junjung leluhure malah ngasara leluhure. Nah napa niki sing diwestani zaman ela-elo nggih saged. Bagi tiyang Jawa saderenge enten kahanan ngeten iki wewangsane para pinter yen sampun nyebataken anak putu kabeh mengkone bakal nemoni zaman ela-elo. Nggih. Napa niku? Zamane wong bodho do ngaku pinter, wong pinter akeh sing keblinger. Buktine napa? Mengkone bakal nemoni zaman Cina Londo kari sak jodoh, wong Jawa isih utuh separo. Lek pun wewasane tiyang leluhur awak dhewe pun matur ngoten niku. Mulane tiyang Jawa niki kudu sing eling lan waspada. Mergi napa? Nek ora tatanan sing apik, nek ora agama sing apik, tatanane wong Jawa nggih agamane wong Jawa. Gak mungkin tatanan niki utawa agama niki setiap wong njaba teko niki terus rusak gak mungkin. Nah tujuannya napa? Karena tahu ajaran dan tatanan orang Jawa itu baik, maka diserang-serang, dimasukilah ajaran mereka. Supaya napa? Supaya dimenangno ajarane dekne, ajarane sing awak dhewe sing asli leluhur tanah Jawa niki supaya silem. Mergi ora ana sing ngerti tatanan apik niku nek gak tatanane wong Jawa utawa agamane wong Jawa. Ora ana jangka sing mandi. Ora ana ramalan sing akeh tembuse nek gak ramalan utawa tatanane wong Jawa. Makane kanthi nyumurupi hal sing ngoten niku tiyang-tiyang Jawa ni do iri. Mergi wong Jawa niku lak kleme mungguhe tiyang Jawa. Terutama tiyang-tiyang sing beto aku. Niki lak wong Jawa ni wong bodho. Wong sing ora ndek kapitayan, wong sing ora bertuhan. Mergi napa? Teruse wong Jawa nu senengane nyembah watu, nyembah kuburan, nyembah wit-witan. Kan ngoten? Nggih. Senengane ngobong dupa, ngobong menyan. Saniki pitakone nek tiyang pun ngomong ngoten, napa piyambake melaksanakan agama niku mboten nyembah watu, mboten nyembah kayu. Mboten nyembah wit-witan. Nek mboten ki napa salate kok gak ono tengah ora-ora? Kok harus membuat bangunan dari batu? Kok harus memakai atap dari kayu? Jadi ngeten iki lah sing diustani tiyang munafik. Sing sebenarnya kemunafikannya itu iri dengan apa yang kita miliki sebagai orang Jawa. Niku. Makane nek takon, apa niki pancen zamane sing wis rusak? Zaman nggih pun ngeten iki dari awal. Saking awal ngantos sakniki zaman ngeten iki sing rusak menungsane. Mulane supaya wong Jawa iki ben gak rusak akale, ya, ben gak rusak pemikirane. Monggo kita sebagai wong Jawa, monggo kita bangkit. Selalu ajarkan kebenaran melalui ajaran Jawa, ajaran sing edipeni, sing adiluwung, ajaran sing penuh dengan tata krama. Niku jawabane. Nggih. Kan wonten malih niki Pak Dano salah satu Habib kalau nggak salah itu Habib Bahar ya. Dia meminta untuk santrinya bahkan pengikutnya untuk mensedekahkan uang lah dengan tujuan itu untuk mengklaim surga. Nah ada yang 7 juta, 10 juta dan sebagainya. Apakah segampang itu surga bisa diklaim dari manusia Pak? Dengan uang? Nah mana nih? Yang niku sing padha keblinger. Nek enten pertanyaan ngoten niku kula nggih badhe tanglet. Sebenarnya surga niku napa? Niki jenengan jilentiraken.
kok iso surga niku bisa dibeli dengan uang. Nggih, dengan mensedekahkan uang sekian akan mendapatkan surga. Lah lek pancen surga niku iso tebus dengan uang. Lah kangge napa tiyang teng alam donya nglakoni apik? Nek neraka niku bisa dihindari dengan uang, dengan membayar. Daripada seperti itu ya kita saenake dhewe wae urip. Kepengen mlebu surga, wis bayar 7 juta. Nggih. Nggih, urip niki saenake dhewe, nek jelas sudah menjamin. Saat ini jangankan tiang sing nyumbang, bahkan orang yang menyarankan untuk membeli. Apakah ki ambek ini jaminan mlebu swarga? Terus kaping kali, apakah surga niku hanya diperuntukkan orang-orang yang mempunyai nasab, mempunyai keturunan niku? Nek pancen ngoten niku Gusti cap nopo?